Bu. Lereng sarta dhisik yo Nduk, anakku Nduk. Iya, Mak. Syukur alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe sak kanca kasembadan sowan ngarsane para ageng warga ageng Desa Sambong, Kecamatan Sambong, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Sowan desane dhewe, desamu dhewe. Iya, Nduk, pancen bener kepranyata. Iki sowan ana Mak iki sowan ana daleme keluarga agung Ibu Hajah Sutini saha putra Ibu Hajah Kasyati. Iki tangga dhewe, bateh dhewe. Iya pancen kepara kaya mangkono. Iya, Mak. Iki ujug kabule apa, Mak? Ujug kabule apa kok gelar koler wayangan ana ing Sambong kene. Iki mono ujug kabule tasyakuran, Mak. Tasyakuran apa? Tasyakuran keluarga Ibu Haji Sutini saha putranipun Ibu Hajah Kasyati mensyukuri nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau selama merantau di Balikpapan diberikan kesehatan, rezeki yang melimpah. Alhamdulillah, ya syukur alhamdulillah, Nduk. Ya syukurane kok mapan ana kene. Ya mapan ana kene. Aku telu bunga, Mak. Iya, Nduk. Ibu Hajah Sutini ini saha putranipun Ibu Kasyati asli piantun saka Sambong kene. Beliau berdua merantau ke Kalimantan. Bu Hajah Kasyati memiliki 2 anak dan seorang cucu. Berdadah putra. Wis berdadah putra. Putrane Bu Kasyati sapa ae, Mak. Putrane iki ana 2. Nomor 1 yaiku Mas Haji Arnold Saputra. Beliau ingkang ngasta wonten perpajakan bea cukai. Lah putrane nomor 2 Mbak Arwani Puspitasari, ya ngasta guru utawa dwija. Ulang, Mak. Lah putune jenenge sapa, Mak? Putune paring asma Revi Agnia Janitra. Ngono, Mak. Berarti iki ujug kabule seneng-seneng, ujug kabule syukuran. Pancen kepara kaya mangkono, Nduk. Bu Hajah Sutini lan putranipun bersyukur selama merantau di Balikpapan selalu diberikan kesehatan, rezeki, keselamatan beserta anak lawan putune. Bu Hajah Kasyati kuwi cerita lho, Bu Hajah Kasyati pada saat masih dinas beliau berangan-angan mudah-mudahan sehat sampai pensiun. Jika Allah mengizinkan, beliau akan ikut berkorban di kampung halaman Desa Sambong kene. Balik ning desane kene. Alhamdulillah terkabul luar. Mau sore buka kupat luar ya, Mak. Iya dong, buka kupat luar. Sinek-sinek warga Sambong dalu iki Bu Hajah Kasyati wis entuk wandune keprabon. Wandune ratu menapa ingkang dados angen-angen Bu Hajah Kasyati sampun kaleksanan, amin ya rabbal alamin. Ya iki seneng Mak. Oh, kayaknya mengko diaturi mundangan pertanggungan. Wis pokoke iki sowan ing desane dhewe iki wah ora apa-apa, Nduk. Sing penting iki Sambong kuwi, Desa Sambong kuwi enek hiburan. Dene nek iso hiburane wayang warga wis seneng. Nggih napa mboten Ibu-ibu? Oh. Wah, sing yo akeh, Mak. Wah, sing akeh banget iki, Nduk. Tumplek-blek napa ning RT loro. Ana ing tangga makku dhewe, ngomong lha guru ngono kuwi makku. Oh, ngomong. Ya melu dedonga, muga-muga sapungkure wayangan ing bengi iki Ibu Hajah Kasyati saha Ibu Hajah Sutini pinaringan sehat waras bagas, sehat warasan, rezeki ingkang melimpah, amin Allahumma amin. So warga ingkang mirsani wonten mriki pinaringan kathah rezekinipun, mirah sandang mirah pangan, amin Allahumma amin.
Asbuna wa iki para warga para ingkang mirsani wonten ing mriki ugi asal syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad. Amin ya Allahumma amin. Nduk, piye Mak? Iki awake dhewe sowan ning kene ora ijen. Mbok karepe kepiye Mak? Iki yo nganggo bintang tamu. Oh, lha poster kok. Ketoke kok wis lho bintang tamune. Sopo bintang tamune? Nggih menika bintang tamu ingkang sampun kondang misuwur saking Laladan Klaten bersinar Jawa Tengah nggih Mbak Apri Mimin. Iya sinden Mas.
Sinden dok, wedok polanang, wedok ini. Jenenge sinden yo wedok dok. Baturi mungkang, yo baturi munggah neng pepanggang ini dok, yo mas. Monggo, seperti perawan, monggo toh. Monggo. Tosipun sehat nggih. Pinaringan sehat, ilujen, Kalau bidal saking Klaten jam pinten, Mbak? jam 7 niku Medal nggih, medal tol. Nggih, medal jalan lagi. Oh, jalan lagi ku tol. Tol. Bingasake nggih di jalan sambil kemanten kakak mriki ya. Nggih dalangi sehat. Dasare kepethuk sinden kabeh kula. KJN wedok. Sinden kok tuwa lanang tenan wedok. Tuh, jenengan mriki kok nyabang apa kalih sinten kula? Kalih prewangan prewangan. Kalih kodam kok kodam. Kalih bayu kula menika nggih. Telek. Umum sampean dereng manuk kalih kula paling mboten ya tekan karo senior. Yang besok arep Bu Eni. Mimin iki kondange piye to? Sadurunge nek api iki kondang Mimin kuatri. Pengen kudune mbageke aku sih. Ingkang sakenyatanipun kondang sinten? Ya kumpuli kula kondang, mlayu kula matur kula ndenekke kula. Kok saged pertanyaan jenengan itu apa? Apa presiden anu paridone jajaran bintang itu napa? Apa nek wong wedok kok susune daya ngidul. Tutuk ki lek yo nyane bener kalau tutuk kok dereng ngene. Sing salah iki perilakuku. Lah ngapa? Kan kudu bani bayi to. Lah iki tanggaku pengen yo tak umbeni yo. Aku to aku jadi wong aku nyaku sodah. Kowe aja pengen lho, Le. Boten kula suci kula boten nate napa-napa. Soale iki mau badi go pakmu. Malahan nggih mah. Dekane berbagekke ngono kok. Aduh, monggo mriki aku ndokane mbak ben kok. Lah kene kok mlebu kamar. Lah iya kok terus asisten kok mesti kabeh aku yang dhewe ya. Yo dewasa karo wanita kulino dibangsa iki pancen. Ngaturke napa kadung warga sambung mriki. Mandi kok kadung itu aja ini nggih. Nggih, Ibu Sastri kaliyan Ibu Kasiati. Mugi-mugi tansah pinaringan Deka Yuswa, Ibu Aja Sutini, tutuk kanggenipun ngomong putra wayah, pinaringan sehat. Amin. Wis, bakune ra sehat kali. Sehat. Terus beliau ini kan ada. Iya. Pokoknya nek wis pensiun, Nggih. terus wayah iki dinanjar sakit pati sehat, akwayangan, keton nek dalahe kena putra daerah. Di Jamal. Jamal, putra daerah. Lah iki bintang tamu niki lek ngenteni ngantek 2 tahun ngantek diwangi Bu aja. Cuti niki ngantek salat malam. Iki sapa ya, Dasul? Salat malam iki ketemu yo. Mimin anggo iki. Ora. Kok Mimin Metune iki kalih sik dhewe metune Apri, Princess Aprilia. Lah sing keloro iki metune Sukimen. Kowe lho teko makan sak foto aku.
Bapak kok teman nek doyong-doyong iki Allah ya piye aku malah pasti doroku giling. Nek aku malah dhuwur lho, Lek. Aku ki nek kene dijak foto ibu-ibu. Ibu-ibu lek foto ngantek mepet-mepet. Ora ngerti nek dhewe iki lanang. Kono sakte kan aku nyaman lho. Nek kari. Ning boten Ya kan diri. ning boten Mbak Abi panjenengan niku malam hari niku katon cantik, katon bersinar. Lho, lah pripun lho wong sowan wonten dusun mriki galene sani kathah dasare dalange kesentok kok ya. Jale dalan dipol-polke. Nyun sewu lho kalau mbak buka promo netranipun adhiripun Resani kan permono Kok trimo? ayu kan dengan ini nganggo susuk dia bersekutu dengan setan Berarti kowe alami lah kancaku kowe. nah kan alami lho sekirnya lho kepilihnya lho nek sekilas dengan mata telanjang ya tetap apri ini dengan mata telanjang nek nganggo mata batin mias lho ternyata lho Nek nyawang jenengan niku ada mata batin. soalnya menikah memilih calon istri menikah itu adalah ibadah terlama ibadah terpanjang nek sholat kan 10 menit paling 5 sampai 10 menit nek menikah itu ibadah terlama jadi harus pilih sih bener-bener orang lupa aja ayo kabeh ini kan paling kalau orang lanang orang ngerti mula rak cetok Mula iki kanggone wong lanang-lanang ya, Lek. Aku dandan kaya ngene iki nggo pengiling-iling kanggone bapak-bapak. karo yoga-yoga Yoga-yoga kanggone wong lanang. wong lanang Nek pilih wong wedok aja mergo rupa, aja mergo bodi. Kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. malah kaya anu ya begal-begal anu ya Loh, dadi kan pengiling-iling apa jenenge Lek niku ture sing paling cantik kuwi ya istrimu. Karena sering ada istri. Pripun? ya tuku lho tuku masakan kuliner dahalan Dulu. nyamun Lambe rati ora padha. Lagi tertarik dagekke kali ibu-ibu biasa Sutini sekeluarga ya basan ngundang panggung kok kowe ora lara ati to Lek aku di monggo Mbak Apri basan kowe lho bajine tuwa teko aku meh ngamuk aku kondang sinden longgar atine nek ra ngamuk ya banget kan Wonten niki teng sambung niki niku fan-fanipun panjenengan berdua. iya apa aku ngamuk Dereng. mbok ngomong to marake aku kok kudu ngamuk kamu sok ayah mah Kalau mau saderengipun minggang niku wonten napa bisikan-bisikan wonten niku. Bisikan-bisikan ngoten niku. Kula pengen ngertos pripun larang-larangipun jenengan saged dados ngeten niki niku pripun. ngeten iki sing piye jelas no ngeten Iki lho boten makon Mas. maksudnya aku kok mimin sudah dadi sinden kok aku sudah dibegel kok iso wong lanang kok iso dandan wedok kok iso dadi sinden iki kepiye lara-larae Silsilahipun pripun sejarahipun. nek aku genah ya Le nek dhisik kan aku sekolahku nang SMKI nek ora tutup mergane aku meteng sik Lah mosok lanang sampe meteng. kok lanang nek aku nek Pak Demu iki nek Mbak Mimi iki dhisik awale saka pengamen. Dadi tahun piro lek kelek? 2009 10 sampai 14 Pengamen itu aku topo broto perhati kula pengamen maksudnya pengamen jalan Yo ngamen ning dalan, ning ngebis, ngono kuwi. nek niku lung samudono kula kae nonton mesin mati kula jane wong misuwur darah biru asline kula niku niku samudono nyamurake Iki ngene lek, ben Dek Japati ngerti dhisik dadi pengamen iki piye? Praktekno. sama aku yo kare ku sing tak bangun masuk hancur meneh Ora entuk kok. Mon, ana gang. Aja melupakan sejarah lho kowe. Aku dipoyoki. Ora. Lho kan mergo prosesnya Mbak Mimi dadi kaya ngene ternyata proses iki yo aku. Kok kanca-kanca meremehkan aku. boten. Terus kok underestimate karo Dede. Diburi kendang gitu Pak. Nya, nek dhisik nek ngamen iki kepiye? Cara-carane pas kowe ngamen ning Ngebang ngono kae lho, Le. Iya. Bang Jo. Pripun iki pripun gede ora. Iya, sokonge. Jadi jerit-jerit sangat lagi. Rung kelong to Mas dadi jek kok.
Wis dikelongi dokter operasi. Monggo Pak, pripun Pak? Towel, aku tanya towel. Godane wong yo iki bodi mulus, kening licin, anu lambene gula satemplek. Kok satemplek ta, Lek? Templek. Oh, tak nemplek ora Kuwi Oh, malah bijane. Dadi kowe dhisik iki ngamen ning dalan. kaya godane wong sukses ki mesti ana. Harta, tahta, waria. Wanita. Harta tata wanita. Lebih baik Aku hidup menjanda daripada harus dikir masa. Aku wanita, dia pun wanita, tak pernah mau cintanya dibagi dua. Biar janda tidak punya harga diri, harus bisa memilih calon suami. Boyok. Terus tahun lho saat ini kaya ngene. Ini kok berjalan berapa tahun? Ini sekitar 7 tahun. Oh, 7 tahun kowe dadi pengamen. Aku prihatin jenengan dua Kita Gusti Allah itu nek apa bagi rezeki yang nanti ora-ora dalan. Alhamdulillah sak ibadah itu misuwur. Pondang kalungko. Isi kabeh dalam pengayunke. Kabeh yo kepindahan. Atan. Ora wis. Salah. Kowe simbah kula sakjane Putra Nuswantara. Oh, Putra Nuswantara. Ditahu sisih terus kok wayahipun Mbak Putri Mas Ardo ingkang diri wonten Sumbawa. Kowe kepareng nyanyi nyariji arep kaya. Wonten bea cukai nggih wonten Sumbawa. Kulane cetan jadi saya gak bojo aku terus aku boten mawon Mas kula kudu ngejar karir. Malah niku nggih niki diaturke Putra Nuswantara. Nggih. Mbak Sutini. Kita pengajak kangge putra-putranipun. Kadang to. Nggih, Putra Nuswantara dados putra ingkang misuwur saking Nuswantara. Nah, nggih. Oh iya, mutiara ya. Nggih, monggo. Tusuke. Mau mbok dipaku rendase. Alhamdulillah. Ngaturke Putra Nuswantara nggih. Nggih, monggo Putra Nuswantara dados. Langsung ngomong nggih. Mengke kula medhun meteng lho, Bu. Oh, baik kok. The power of emak-emak. Langsung yang nebang panjenengan, Mbak. Nggih. Oh, langsung buka wong iki. Nggih, buka wong. Buka redang. Boten buka rebake nguyuh, mesti nguyuh sing rebak. Monggo Mbak Apri.
doi. Nanti gue penjelang minum pus aku Menjelang kampus. Iki sak anu lho Le mbakmu lho. Aku saya ketiak ya ulas tahun. Iki SMA le ngendang. Nggih niku sing ngendang tesih lulus niki. Solo 3. Kula menapa? Kok ayah. Ana sing beda no. Orang tidak kok suara lanang. Mbak Eni, nduk manyang ya bener iki wilayahmu. Ning ojo cara iki aja materi rezeki kon. Materi piye? Dalam mas ora aku sak dadi rembuk iki mesti nang jawab niku. Enggak usah ngono iki lho Mbak, santai wae. Wong harus murah bakal kurang rezekiku, harus murah bakal kurang rezeki. Mosok modele ngono-ngono kuwi aku tok gawe-gawe. Santai ora pinter. Ora tak disadar lho remuk kowe iki sadar. Ditatasi. alon-alon. Sender. Iki nganipun Mas. Kesan kula kan sinergi antara kula kalian sendiri. Wong anggap ditembak wong lanang kok kain-kain lho malah. Nek umur sakit dong tak kebakin wong lanang. Saksi. Angel lho tinggal kek rupane muntir.
Ini buatan nabung sosial kali. Diwedaki kok nemplek. Sinden iki nek diwedaki ki ra ketok putih, ketok cantik lah kok ngaklamu iki. Peranganan gak glodok. Udah gila. Lah salaman sing yo tangane kon bilik iku ora burik. Pancen aku cinta Indonesia, dadi kulit itu gak boleh berbatik. Ya ora kok. Lah nek wong kulit mulus sih gak mlaku. Oh, Yo, Enggak. dipasih dulu. ada gunung. Mbak Kutin tak ada itu kan rodok rono ning garakan iki kan duwe rezeki sok ra. Nek ora ya mantep ra sojo. Ya ora apa-apa. Kenapa tidak mau Mbak Putri kali Mas Arno? Mas Arno, sakmene kan dia kesan punya ami dikali titik mindolan nggih. Oke, saling mawon moga-moga kan Mas dipun Arno. nikahin kepanggan. Moga Mas Arno keluarga besar Ibu Eda Sutini. Menika Mas Arno kalian Kakang Garwo. Monggo. Nggih, monggo tarik pangandikan. Boten kita sak kelimah rong kelimah. Monggo Bu. Nggih. Dalu sedaya. Dalu guru. Maaf ya, mungkin bahasa Jawanya kok enggak bagus. Kamu boten apa-apa, Bu. Boten apa-apa, Bu. Sekian puluh tahun merantau di Balikpapan. Oh, jadi alhamdulillah saya terima kasih kepada keluarga, warga kampung yang telah mendukung acara ini berjalan dengan lancar. Mudah-mudahan amal baik warga yang ada di sini yang telah membantu lancarnya acara ini mendapatkan hidayah setelah berkah. Amin. Mbak Putri. Kemudian juga keluarga yang sudah datang dari jauh, Jakarta, Purworejo, mungkin tidak saya bisa sebutkan satu-satu,
Yang jelas keluarga yang ada di Sambong serta yang ada di luar Sambong selalu kompak untuk acara ini. Terus masalahnya ini kapure nopo Nembang. Oh, panjenengan nembang. Turune jenengan sampun latihan pinten-pinten ulang kali mata berkon. Dane boten lagi. Boten karemane jenengan nika. Macane aku lek nyanyi. Kalau boten dipun bantu kalian Soalnya iki aku macane lek dituruti niku mungkin sing nonton lha aku rene arep nonton bintang tamu kok sing nyanyi sing yo. Napa-napa iki iki metu ya kangen kersa kok yo. Lah iki kan anu si tulis Mas Arno, Nggih, Mas Arno. Mbak Lagu, terus niku si anak wedok Mbak Putri, iku lek Mbak Putri niku biasanya remene mau sama putra Kalau sampun nggih Dawi. Nggih, Lah sampun. terus sama macane. Nggih. Mas Mun yo gawe ayo to anu apa duet karo aku tapi engko sing nonton tambah bubar iki. Oh, boten mungkin dipinangani sepindah boten pindah. Terus iki Ya, anu pinangan. sederek ke Jakarta nyuwun ayo 10 waru. Oh, niku jelas niku lagu wajib nek wonten Bluro niku 10 wolu. Nah niki enten ing Jakarta kan Nggih. pakare tayo. Nggih, mungkin bersane beksa. Monggo ingkang putra nggih. Nggih. Kula bimbingan mungkin Oh. sakbare niku sambung kula terus tayub nggih. Nggih, siap. Macam Nggih. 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 Ngapunten para penonton. Mboten napa-napa nek mati kok bebas kemawon iki. Oh, Mbak Putri badhe pangandikan. Nggih, monggo Mbak Tini. Baru sudah mengenali kalian keluarga samping kula. Mereka almarhum Mbak Kinar Simun. Mbak Kinar Simun. Anak-anak kula sampun kampus. Menawi yang depan kula Bapak Najib Manto Widodo. Ingkang enggak wonten. Oh, dalemipun wonten menika iki. Kawan renanipun wonten desa menika kasih rumput. Dados Oh, nggih. Dan nuwun bumi sekeluarga. Nggih. Daudi sampun, Bu Guru sampun, Bapak jenengan kok mboten pangandikan. Niku wedi kalian jenengan niku, Mbak. Apa diri kok Bapak kaya ngayu kok wedi. wong wedok ya wis bojone dadi gendong. Dadi bentuk. Nggih. Dan nuwun, monggo Pak. Langsung Mas Armal, monggo. Langsung Mas Armal mawon Oh, nggih. nggih, badan ini sampai gunung, Mbak. Nggih. Oh, nggih, siap. Nggih. Mungkin kalau nyanyi tapi lagunya lagu duet kali ya. Lagunipun menapa Mas Armal? Tapi itu kasih isi. Mboten napa-napa. Lagunya apa Mas Armal? Anggrek bulan. Tangkai anggrek bulan. Sakit napa mboten niku Mas? Mas Doi? Mas Doi niku Mas Dain niku, Mbak. Sakit napa mboten? Saya pengen Tangkai anggrek bulan. buatin. Dan kekale cinta yang tulus. Oh yang sayang. Oh yang Oh, saya. Nggih. Ya. Oh benar. Aku ada di Mas Arnold lho ya. Apa? Susu kok dadi melumpuk ya. Lah kok bungane ngomong bagus kok mesti becek. Lah piye ngono lho rasane. Aku digone anu Sumbawa kok. Aku kami karo anu sudah sudah. Iya. Oke ditutupi tahun. Siap Mas Doi? Oh, adik Doi. Niku Mas Doi. Oh, Le, jalur disemangati. Oh, alah, kok ya apa? Jualnya iki Ayo kaji diambung. Ini Andrea ini terkacu, tapi yo sentuhan wanita iki kayak ora anu tapi yo. Ora apa-apa dolanan wis. Nggih. Ya Allah, ditawar ini ayah karo bapak berkelungan. Iya. Mau Mas dari nomor iki. Tentang anggrek bulan nggih. Kita yang rumin mungkin lagunya kerso. Angkai aku datang bulan. Bukan Mas ya. Sampun Mas Doi.
Sik, sabane bagono kali sate kan. Mbak cerai lho sing masih dadi grogi. Grogi lho, aku bintang tamu lho masih Baraspati lho. Pakai musik biar beda. Kunjung di mata rekan-rekan yang mana aku komedi berhubung. Enggak apa-apa kok yo. Lek, aku lulus sekolah bapaknya digoyangke kok tenang ae. Lah bapake wonge tulus kok kowe rusak kagrayu. Pak, nek sing napa sih dene kula jenengan tok terus mboten napa-napa, Pak. Niki beda kok padha lanange men kok mboten napa-napa. Nggih, bebas nggih marang Nek buka. wis semangat, lah wis ukur le. Pasti dok. Lah iki perlu sing ora akan ngomong aku ya kawan. Satu lagi ya, Mas. Kau yang aku sayang. Aku sayang. Tapi sendiri dia nggak berani. Oh,
Oh yang aku sayang sih, Cilek. Cinta yang tulus. Cinta yang tulus Cinta yang tulus. dalam hatiku. Telah bersemi karenamu. Lagu lawas nih Mbak Apri. Ini lagu pop. Pop. Jadi kalau lagu band zaman dulu. Ya, Band kolaborasi dengan Cong. Bentang ya jadi. Selamatin Joy dulu kok. Oh, Mas, kau yang sayang belum ready diganti apa yang lain? Mungkin dangdut atau apa? Oh, Oh, tapi tapi dulu. Iya. Oke, Mas Arnold, dan sini tadi, tadi nembang kiambak nih mereka. Mau gambar? Sekarang bawa lagu ini. Bawa apa langsung nih? Langsung. Oh langsung awon nggih, Cak. Oh, langsung bawa. Oh. Sampai belum kali tutur nggih Mbak Apri. Kasih gitu Mbak. Langsung nih Mbak, langsung lagam. Moga-moga. Zaman ini nggih sae. Matur sedang nuwun nggih. Nggih. Kesuti Mbak Tini. Pripun? Mbak. Pripun? Oh nggih, nggih, nggih. Mbak Tani Rungkat. Rungkat nggih. Oh, Rungkat. Rungkat. Si Tentean. Rungkat Mas Doi. Adik Doi apa kakak Doi? Iki di sini luwih dhisik mengke siden-siden kari mawon.
Rungkap Mas Temon. Moga. Rungkap. Ya. Oke.